Akang Momo. Aduh. Sak tempate ono opo Sari? Kok kowe nganti geletak. Kakang Momo, Kakang Momo, aduh cilaka, Kakang cilaka, Kakang. Piye? Iki mau aku rak yo lagi wae diglade to Kakang karo Kakang Sombo Wilis. Yo do ngecake Adi Sekti Kakang. Sumadaan aduh aku kantem Adi Sekti dur aku kan kok Kakang. Rasane Kakang loro banget Kakang. Wis lho. Iki lho Kakang. Jebul ngono kowe kalau Sari. Pipiku mau kantem Adi Sekti. Terus rumah sawu aku milik. Terus alah. Lho kok digoreng-goreng. Lho sapa wonge sing ora mangkel? Sapa wonge sing ora nesu? Lho kok malah tak-tak candak-candak rawut padake apa rumangsane? Piye?